Selamat malam, malam minggu. Mene prei, mene yo ono sing kerja ya pekerja, tapi enake meniku prei. Ya aja nyambut gawe tok. Istirahat iku ya perlu. Ibarate awak iku gak weteng tok sing dipakani, tapi jiwa awak dhewe ya kudu dipakani. Salah sijine ya iku istirahat prei. Nah, ya pada agendamu malam minggu saiki wis ambek arek ta. Ambek Yayang ya. Ya semoga-moga lancar. Wis gak usah dipercaya. Masih katakanlah apa koncomu ngomong ojo nang kene, engko gak ono putus awakmu. Wes pinter sih kurang. Wis, gak percaya. Malahan karena gara-gara kena omongan ngono iku, akhirnya kaya awak dhewe iki terdoktrin ngono lho. Terkait gambaran. Nah kene putus, nah kene putus. Akhirnya apa? Putus beneran. Ya. Nah, itu aja sampai ke terjadi ya. Jadi ini awal meneng awal mikul anak kudu ya apa carane iso apa ya nyiasati nyelesaino masalah ya umpamanya aku gak jodoh kata ngono ya wis minimal awam iku wis berusaha menyelesaikan masalah. Nah kayak ngono iku rek. Negesi ya. Nah, negesi mau peminter nek bahasaku saiki. Ya sepurane ya nek bahasaku kaya peminter negesi kayak ngono iku rek. Ya, wis. Iku ngono bahasa-bahasa sindiran nang daerahku gini kira. Ya, mbok nek nang daerahmu kaya ya padha utawa seje ya. Nah, ngomong-ngomong bahas masalah sindiran. Ya. Dalu iki aku pengin bahas apa sindiran. Yaiku kata sindiran, kata wadanan itu ejekan ilo-iloan kanggo koncone awak dhewe sing sekirane iku mau perilakune gak cocok, perkataane gak sesuai. Yo, pokok intinya iku gak apa ya, gak benar lah, ini bahasa Indonesia gak benar ini. Nah, awak dhewe biasa ngomong ngono iku. Ganggo kata gak tayo. Ya, ngerti gak tayo? Ya, gak tayo iku ibaratnya ungkapan. Nek awak dhewe ngilono kanca utawa kancane awak dhewe iku awak dhewe ngomongi nek perilakune, perbuatane, perkataane lah sembarang kali iku mau gak cocok karo wong akeh utawa karo awak dhewe. Nah, dhewe duwe ide katakanlah ngono iku. Nah, ide niku mau nyeleneh, aneh. Pasti awak dhewe iki ngomongi gak tayo. Ya. Gak tayo kon. Nah, kira-kira nek panggonmu ya apa rek ngomongi padha gak tayo nih ya. Ya, kaya aku dewi ini wis gak tayo ngene iki. Nah, mbok ketapus dewi. Ya, ya apa meneh ya jenenge gawe video konten ya. Jenenge gak tayo. Nah, aku kata gak tayo iku wis jarang saya kira nemu di krungu lah. Krungu nang apa? Nang lingkunganku saiki jarang. Apa ning arek-arek saiki cilik ngono iku wis jarang nemoni nganggo gak tayo. Wis kena budaya, kena apa ya? Mungkin kalimat iki wis gak sopan diucapno, akhirnya gak digawe. Nah, kaya apa? Tapi menurutku ya oke-oke aja sih. Lah buktine ae saiki wake sing arek miso katakan ngono iku. Meskipun miso iku ana sing ngartekno iku kurang apik. Lah gak tayo iki apa kira-kira menurutmu apik apa enggak?
Kira. Nah, nek sekiranya nemu arek-arek iku mau gak cocok karo awakmu ngono iku. Ku ide nyeleneh, ku perbuatane, tindak tanduke, prilakune sing gak cocok karo awakmu. Kira-kira kamu ngomongi apa? Gila nopo biasa ngono iku. Nek aku sih gak tayo kon arek iki. Ya, gak tayo. Bukan gak tayo yo, gak tayo. Nek iku lan, tayo, tayo. Iki gak tayo. Tambah gak kurang tepat katalah ngono gak bener blas, gak sesuai, gak match bahasa keren gak tayo. Nah iku rek istilah gak tayo lah. Nek menurutmu gak tayo iku kira-kira sih pantes diucapno saiki ya apa menurutmu iku rek? Wis gawe videone ndedekan sampai sakmene ae wis ya. Wis bahas titik-titik sing penting ono sing dibahas. Ya wis jam pira kira? Wis jam setengah loro wayahe bobok malam. Tak akhiri wassalam.